Terima kasih. Ganongan festival. Rizky Kiplek Ganongan festival Reok Ponorogo niki.
sewu monggo. Dua ya kena dua. Gak saya ngati. Pola, lagi kene gurinya ini. Lanjut atraksi tuh. Ya atraksi saya ngapi tuh, mas api. Yo. Tolek kita api. Topengnya bukaan dong. Oh, so, ngono kok. Kena dasi. Dia apa yang menghayati? Lopor. Balura. Dasi hilang balik. Lawang kancamu ki lho pola apik meriah dadar rada rene. Wong satu ya variasi dede, Pak. Ya variasi. Kowe gaya apa iki mau? Iki mau salto Monyet. salto mburi. Monyet potonganmu. apa? Ya salto akrobatik. Oke. Ngono kuwi paling ndak ngono kuwi apa kaya emas. Lah mosok kowe lho kalah karo celengan pitik iki lho. Celan pitik dasmu. Paling ndak iki lah apik. Niki wau sae nggih Bu nggih. Kalau seksine nek kula wau sae napa mboten Bu? Apik. Iki galungan butuh direhab Pak polisi niki. Nun sewu niku wau sae napa mboten Bu? Kelo, lah sing niki pripun Bu? Wah, saya lho, Bu. Nggih monggo kita bidalaken sareng-sareng. Matas. Kayak bongko piye? Lah wong kono urung apa-apa kok muni sae. Atraksi luar biasa. Spektakuler iki enak. Wis apa? Enak jenenge variasi. Kalau Iki jengking. Mas satu kalau jengking, kalau jengking ngentuk. Pegal sing apik delok to. Masmu yo wis kat karnaval dek ben lho seragame ra dicepot. Siap dan. Yo sing apik.
Lah yes, sapal aku negeri. Nek neng wong lanang ora apa-apa. Aja sampe yo. Aku nek kowe salim karo Mbak Lurah karo Pak Polisi ora apa-apa. Neng kok kowe engke sampe salaman karo mbak-mbak, ibu-ibu kono tak seneni. Lah apa? Ben-ben mbokku disalim iki ali-aline ilang kabeh, Bu. Lah sing ngomong ya potonganmu lho. Oh iki suara tanggapan anu gelange mbokku tariken lho. Kowe iki mbok aja lamismu ae ngono. Kowe lho. Kloros. Bantre ramboyo. Dorene aku jangan ngomong. Lah dhewe iki grep lho iki mangke. Kulon kali sekuat lho karo kali. No. Taline kabel. Jare apa? Sik aja ngomong. Tahu sih. Kowe iki kudune ngene iki dicok Mas apa kowe? Gendilo sapa jeneng? Gendilo Mas Andi. Ampun. Gendilo. Ora apa-apa to iki. Ora apa-apa. Matamu loro ndas lho. Kajate Mas Andi. Mas Andi. Kowe anak boe Mas Andi kudu utame sing apik ning kene, Bro. Kowe diomongan apa? Paling ngendakno iki lak yo ora adil ditanggap ning kene dalam rangka apa? Lah yo siap lho. Adewe sak grup aja sampe ngisin-ngisini. Wong padha kulon kaline. Ulun kali omong-omong yo kudu ditoto. Kudu ditoto. Kene iki para alim ulama. Oke lho ngomong. Lah, Itu ya jibaban. lah muni to? Bapak kabeh. Lah muni. Pak polisi nggih ra. Polisi lah rawo. Pak tentara ya rawo. Yo. Kuwi masmu kuwi. Aman. Mosok Mas Ali lho seragam ket ulan wingirane. Layak mak suntang-sunting. Potong kamu ngono. Polisi tidur ya Bu lho. Motor sing apik. Itu lho. Syukuran poli. Sapa mau syukuran poli? Syukuran poli. Jreket nih. Jere pragon ngono lho, jere pragon. Awak dhewe lho kok. Ya lho. Arep ngomong. Sama nika resmekne tanggul kulon niki nggih. Iki nek kulino jebes. Mana? Cek mana? Tau warana jurus 15 to. Arepnya apa? Nggih. Tak donganane dhewe. Ya. Oke. Dhuwur ngono iki. Soalnya. Iki kocok kowe. Kaya to we. Kowe iki muni musik banter malah kentek labak lho muni. Cah kok ndang. Minggir. Ini nyepok kali kok. Monggo ngono. Yo, jangkrik. Setelan pisan aku siksa. Aku ora. Masyarakat Hei. asal Kowe karo masyarakat tanganmu ngene. Kok lagune Cirebel apa Ciribel apa iki? Ceridel. Iki kan mungkin inilah rasanya. Tanganmu coba ngene. Masyarakat. Assalamualaikum. Ya isa. Barokah. Kuwi arep TPI. Ngomong dhewe. Kleru terus. Bocah iki ora dituweki wis ora cetok. Nggih. Lenggah. Bagus. Adike kan dijak. Ora sudi lho adik kok. Potongan ceret ya. Hei, jentera padha. Bagus abdan kok. Nuwun sewu. Bengi iki ke acarane luar biasa. Luar biasa. Sinoman pemuda Andalas luar biasa.
Andalas kuwi lho wis artine apik. Apa merek sepatu tuh. Kuwi Adidas foto kamu. Andalas kuwi nek cara tak otak-atik. Apa kuwi? Andalas, andap asor lan solidaritas tanpa batas. Apik. Ini tak otak-atik lho iki. Oh ya pinter. Nyatane gawe acara reokan Matamu PC. sambung silaturahmi Ya, ya. antarane bocah enom nekakne nglempakne para tiyang sepuh mriki. Dadi lak sik cah enom nek iso ngajeni wong tuwek kuwi bijine jempol 6. Lah tak omong ngono. Lah tamu dhewe kitir. Piting potonganmu kuwi. Bocah enom iki lho, iki cara pemikirane wis luar biasa. Apa kuwi? Nyapa to kok ngenekne sambung silaturahmi. Perkara nek duit. Ora duit boleh kok. Untumu kuwi. Ya ya. Ya omongan tuwek lho iki. Dang. Iki dirungokne kok bolah ae. Dang ya. Maaf. Terus yo. Cah enom kene iki Canom. ngugemi hadis yang meriwayatkan. Apa kuwi? Sapa wong sing memutus tali silaturahmi ora bakal ngambu mlebu swarga. Oke. Arabe roh ora. Ro apa kuwi? Bismillahirrahmanirrahim. La yadkhulu al-jannah qati. Lambe kok koro ngene pinter. Lah paling Iki ngono iki ora butuh duit wae. Awak dhewe ning kene badhe Sinoman iki ndukung Sinoman kene. Kentongi bener. Ngonene arep iki ben ngerti artine. Nek kowe pengen duit iki kena digandakne. Arep sesuk melu aku. Arep mo. Tak jaluk kok pas balik ae. padha ae iki kok. Ayo terus aku. Ya wis wingke. Apa kuwi? Dadi bocah enom kene iki ngugemi hadis wingke. Kan duwe niat besok ya pengen mlebu swarga bareng-bareng masyarakat sekitar. Dungane mate, dungane arepe mah. Bismillahirrahmanirrahim. La yadkhulu al-jannah qati. Oh, Balura. Nggih, Bukoti diceluk niki. Bukotikmu. Kuwi arep kok. Paling endak kowe nek duwe unen-unen apa? Iki ya plong-plong. Sinomane kula matamu. Sinomane apa jenenge? Andalas ibarat iki artine andalan. Sinoman kene iki andalan. Ora enek sing madani kene tapi kene gawe panutan karo sinoman-sinoman liya. Amin. Es iki syukur. Sinoman kene selalu bersyukur, gak membeda-bedakan enek duit titik ya dipangan titik, enek duit akeh ya dipangan akeh. Ya ampun ngono kuwi ya cetha ya lambemu ki ya. Tanggap kok. Aku uwes Poge uwes saiki ning desane Purwosari. Alah kowe budak kocok iki ngatane bingung. Tenanan lho iki. Pur. Pur. Apa kok Alah aku tak dongane kleru kabeh kok. Iya tak larai. Piye? Pur. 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 P iki pimpinan. Tadi Sinoman ketua Sinoman kudu gak milih-milih. Iki ana bocah cilik ya diwari, lek iso ya ditutur sing apik. Lapi-lapi. Kowe iki aja rono ae dadi bulan bocah-bocah kuwi lho kok. Utamakan desamu dhewe aja utamakan desa wong liya lek desane repot ya kudu desa dhewe sing diutamakan. Lho rungokno. Aja lak nguri ya to. R iki rukun nggih sentosa Mas nggih. Wong Sinoman nakal-nakal mendem-mendem ning aja lali salat 5 waktu Mas. Tepuk tangan Bos Sinoman. Ya apik seneng iki. Wong Sinoman iki nakal gak apa-apa tapi kudu eling. Ya bener. Karo agamane. Ayo nakal kabeh. Nek ngomong nakal salate tapi kan ora lali kok. Ayo Mas, nakal. Terus apa lho? Purwosari bare apa? Wo kawasan. Mulut. Utak mikir. Wo iki kawasan. Kawasan dadi
Sinoman iki golek pengalaman ning jopo. Oh kono gak pareng dicontoh. Oh iki apik dicontoh. Oh iya. Kaya Mbak Lurah saiki pernah nyapa? Nyapa? Kuwi saking seneng karo budaya. Iki lho budayaku Ponorogo tidak nggae seragam dress tapi tidak membeda-bedakan. Kaya Bapak polisi hadir ning kene iki nyapa? Ya iki seneng karo budaya. Duduk sama rendah. Berdiri bukan raja. Tepuk tangan Bapak polisi. Mbak Lurah. Mbak Lurah. Ora, Mbak Lurah. Ribut. Sehat selalu, sukses selalu. Hei. Rasido. Hei, lambemu Lurah ndi? Hah? Wonge ra teko. Hei, Koyo redek. Koyo redek. layak lagi jamu dengku ae. Pak Dil. Kleru to. Tuh. Kleru. Lah, iki aku meroh iki kowe kuwi kok. Dik ora mau dik mau. Woi. Sesuai agama. Lah sepor ora tekenan kowe, Mang. Wis tak terus kowe karo oh. Oh, aja lali marang tangga keparo. Iya bener Kowe diajak ning kene pomo tanggapan rek, aja diutamakan tanggapan rek, tapi desane dhewe lek enek wong mantu. Bener. Mergo Sinoman iki utama nomor 1. Gak enek Sinoman kowe bosok mantan usunge dhewe bosok. Iya ya percaya aku ya jane kena digugu lho omong kamu. Sari nutrisari dike es seger. Liyane wis apik lho, sari. Sari iki sarine kembang. Iki intine kembang muga-muga namine Sinoman mriki ibarat kembang yang enek selalu madune harum. selalu harum di mana-mana. Tepuk tangan buat Andalas. Gak mbak ayo ayu. Iki ayo iki sorry. Iki lala video. Jumuan. Iki mantan kowe to. Lah aku to. Mantan lala video tumen kok iso. Nek kene dicepaki jatel apik-apik kaya Api opo lho. Kemudina temu kuwi rupane son kuwi ada. lambemu ngono kok lha iki nek macak iki lho ragate oke. Ragate apa? Ake apa? Ake wong lanang. Sing endi sing aran ison nge? Ora ngelok kowe. Lho. Aku ora ngelok kowe ros. Ya ampun. Dik, aku mbayangne kowe iki jan ayu sak donya, tapi nek ngerti wong wedok-wedok kok blarak kabeh dik. Nek guru kowe tok sing ayu dhewe tok. Lah ki sing kok lone ison ki sing endi? Sing endi? Wih, jeblek. Kemana? Wis iki apik jajak digarap. Dewa Dewi. Dewa Dewi Lho, toh ning asmara. Ning asmara